Guys, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bersama saya kok habis bajindur vlog di sela kesibukan. Di sela-sela kesibukan di sini juga ingin menikmati hidup ya Mas ya. Iya. Menikmati hidupnya apa itu? Nah. Rujaan loh, lombok enak ngene sedep ya Mas ya. Sedep ngene. Sedep ben enggak senap, tips ben enggak senap. Pangote sitok meh. Pangote sitok kan. Li juga nang pangot li. Banget ngerti ora lading. Lading. Ya tak jebul cukur. Kan jebukne kok. Guys, aku tak jebuk lading dhisik. Lading iku jenenge pangot. Nah, iki. Taram, lading itu pangot untuk mengupas seger, mengupas mangga. Dadi rumah Allah. Ki Mas. Kurangne enggak pangote? Tak pundut meneh. Cukup ya? Cukup. Oke, jadi ini tadi kan udah diunduhin tuh mangganya, terus sisanya diambil teman-teman. Tapi wis izin ya, Bos ya. Wis. Izin ya, Bro ya, Bro. Oke. Okay. Kita nganu. Yang goceknya yang aku tak ngiwangi anu yang, tak ngiwangi ngoncek yang. Cek tak jukuk pangot izin gas ben cepet. Ora seneng. Mosok Ibu gak seneng. Asli. Guys, tenan Ibu gak seneng. Padam ora? Padam. Dedet. Masa peteng? Sampai antok. Jujur, jujur. Wah, baru cuci tangan, aku tak cuci tangan dulu. Bos cuci tangan, Bos. Tak iwangane ngerampas iki. Ketularan lho, Mas. Masuk iki. Wih, pedes lho Mas Bro iki. Lomboknya diwaduh. Kayak sambal kacang ya. Tak pira-pira lagi Mas. Sama ini ya. Jadi ini guyub rukun, guys. Mempererat tali persaudaraan dengan rujaan bareng. Ya Mas Bro ya. Iya, masuk. Masuk Pak Eko. Pak Eko gak iso masuk. Omah kan dian. Oh iya, omah dibumpeti. Omah ora tamu-tamu. Ngerti kok ora Mas Aman? Beritane Pak Eko kuwi. Dadi duwe omah, pekarangane pas mburi omah. Dadi ku dipager ndel gak duwe dalan belas. Menurut sampean ngono ki piye Mas Bro? Berarti gak iso masuk. Gak iso masuk ya. Ngawur meh ben garang sok. Tiba-tiba si Doni gak enak yang kerokotan cordo bro. Enak bro, tapi gak enak lo ya. Iya lah. Hai. Monggo dites. Nek keracunan kan aku dhewe ra. Iya. Nek kewareken jam dhewe berarti guys ngono guys. Ayo ora? Masuk. Masuk. Kurang pedes ora? Nek kurang pedes tak jukokno lombokne. Yang kurang pedes, yang pedes lombok dhewe. Ngono ya. Tapi pedes ketok ya. Nek kurang pedes tak jukokno tenan, Bro. Wis. Pak Buran monggo Pak Bur. Biar nge-vlog iki. Monggo. Tetes mboten wajane jenengan. Wis. Wis yang ngambil netes. Sampai aku ngiler-ngiler guys. Ngiler man. Begitu aja. Begitu. Acem raja ngene ngiler. Enggak aman. Aku wong enggak ngiler anoknya. Ngiler. Nah, ayo masih mau nong raja lagi gitu, cepet yo. Kuwi mantok sono. Iya. Oh tapi masih sing ngunduh lho, Bro, sing ngono. Ndi? Masalah. Orang ngerti sama sing udah sapa. Sing penek aning dhuwur mang. Sayang gurung abange kurang ya, Bos ya. Pas entek iki mau Bos apa ne mbok, Bos. Ki main njaluk ibu kok nyun. Kurang sih sambele ya, Bro. Oh, lagi. Sambel. Ya, bagianmu. Ya. Ini pisah tuh.
Wait, sambel gak? Enggak. Saiki. Mas. Kayak syarat guys, kau oleh mam pedes. Amit tak mendet tengah malih. Hitam. Iya guys. Sing. Sing rujane wong. Kok kenomen yo, Bro. Kok kenomen yo, Bro. Pelan ya. Iya. Ngomel kemana kan jadi enak. Ngono. Jenenge jus yo nek arek mateng yo. Langsung dia. Entek-entek. Gak entek engko tiga sesuk delok kulkas e. Ya toh? Masuk. Masuk ora? Ini saya coba petek nih dari sini. Mau ngawur nang iki. Wah, iki orang ngiri blambang. Ayo nek ngawur ngono yo iso rek. Ora nek bijine kok. Ora nek bijine bebas. Cepet entek. Tes. Tes. Kenapa, Dek? Ibu kudutnya, Dek. Ora seneng ketut. Masa? Pan juga apa? Pelem. Butuh. Pelem 10. Iki pumpung-pumpung enek pelem, kok nek gak enek pelem wis pengin kangelan ya, Bos ya. Ujung-ujungan ya, Bos. Ibu kudutnya. Ibu mau ada dulu. Ndak. Napa? Tomoy ketut. Kak seneng paling. Gaya-gaya rak-rak. Wuh, gila panas. Ayo, Bos. Jas kafa, Mas. Coba nang, Mas. Apa? Nang jajal nang. Jajal. Cilo, gak apa-apa. Enak pura nang jajal. Jajal lo. Oh, gak pedes kok enak. Nang, nang melu kok nang. Pak, gue mau gue. Jajak dulit dalam mati anu. Yang buatan mati serang. Nang, jajal lo. Lu hebat, Sung. Kapi celun. Mas, kapi. Kerja. Doyan ya. Wei. Mamuk. Bagi ya. Oh. Mana kalau gak kecut. Tapi ketoke kok keruak to, Kae? Oke, oke. Dari rasa lombok emang lombok pitu. Gula banger paling enggak seperempat. Banyune setengah gelas. Peleme mangga muda. Nek mangga tua jenenge jus. Jus. Ndang lan jajalo. Didulitnya yang cipono, biasanya cuman gelemnya. Ah. Aduh, cikil keluaran. Aku kenapa juga yang gini? Ini tadi ke muning-muning, ini untai nemen. Ini nom. Mau kok, Pak, Bu? Lah, emang kok leh tua ya? Hmm, singka pucuk. Hmm. Leh jaluk pas mau ngisik, emang. Amin ya. Ngono ngene Pak Bagia lho Mas Raka Jeng. Iki wis enak. Rasa kok lombok ya. Kowe kok gak seneng ndang jajal. Ndang ki lho rene bareng-bareng, Dek. Wis seneng pedes lho. Ha, tak drang ha. Ha. Ndang ke atas. Ana mau kan. Ndang to. Ngene ya. Ndang. Enggak ada entek geten lho engko. Isin paling iki. Bos. Bos. Rujak. Mriki lho. Mriki lho. Masuk Pak Eko. Nggih. Pedesan. Iso gugur-gugur ngene ya. Mbok ya, aku nek pedesan ngene Mas Bro. Dikrek kabe. Waduh melek apa pisan, Mas? Ora ngentekno iki, delok. Sapa sing ngawani? Wong ibuku mau wis ngeyel kok ibuku mau. Iki kakean lho, sak ngono. Tak popo kok ben irit. Masa lombok pitu iku, Mas? Heeh. Bae. Hmm. Aduh. Kayak mie goreng. Ini bumi enggak. 500. Biji sing ten niku hitam putih. Heeh. Coba yang muda. Kapa rapi maam ya. Teng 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 teng. Enggak ngentekne, Bro. Iki mah jatah sampean lho, Mas. Ning piring iku. Apa? Sesuk durjakne ya, Bro.
kayak kalau kasih karena benar mateng diimbu. Jadi beduk-beduk ini kion. Enak rujakan. Wis krasa warak turu, turu kok karek mules sit tok. Ya bro, turu stop. Iya mari tangi turu setor. Ampun dah. Biasanya bercampur langsung. Mengicip ya? Oh, mengicip ana. Kan dis. Mengicip ana. Aja pedes-pedes sampean lo ya. Napa? Jadi terakhir kau kencang, belum? Hmm. Nanti mulu sebenarnya. Oke guys, gitu dulu ya guys ya. Aku mau menikmatin pedasnya cabai masih sih nyambel. Oke guys, saya Koki Lafis Bajindul Vlog dan juga Ismiati Bajindul. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bye bye. Bye bye bro. Anyus. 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 Ya. Wes aku. Wes.